Bapak Ibu, para kadang kinasih, simbah-simbah lan adik-adik, para rama, suster, bruder berkah dalem Gusti, sugeng rawuh wonten ing PDSK channel menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan kesehatan kawilujengan tansah mengko kula panjenengan sami anggenipun kelampahi gesang ing dinten menika. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil kula panjenengan sansaya saged gayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan bangun paguyuban komunitas ingkang begja rahayu ingkang bahagia. Bapangan tasih dipun lajengaken wonten ing Injil dinten menika. Pancen yen dilimbang-limbang panganan menika nek diomongake ya saru, ning nek ra diomongake ya jane ya dadi kebutuhan. Tiang-tiang Yahudi ingkang madosi Gusti lan dilokke Gusti mung mburu pangan merga wis mangan kanthi tutuk do ora trima. Selah. Merga nek mung bapangan tiang-tiang Yahudi menika pitados menggaing pangan sing diparingake Musa jaman biyen, sing ngasung gesang tumraping nenek moyang. Tiang-tiang Yahudi menika anggenipun madosi Gusti boten merga pangan. Menika sing dadi alasan lan menika nggih saged dados kaca benggala tumraping awake dhewe. Yen awake dhewe dilokke oleh kegiatan lenderek merga panganan, mesti ya awake dhewe ra trima. Apa meneh panganane enak, apa meneh lawuhe komplit, mesti ya lumayan. Ning nek jujur omong ngono ya ora elok ngisi-sini saru nek mung buru pangan. Lumantar wawan pangandikan bab pangan menika wau, Gusti lajeng nuntun lan paring wartos bilih roti ingkang dipun paringaken Musa menika sanes roti saking swarga. Roti saking swarga menika nggih roti ingkang dipun paringaken Allah ingkang tumurun saking swarga injih Gusti Yesus piyambak. Nah ing ngriku Gusti paring wartos bilih panjenengane menika roti ning kasuwargan. Tiang-tiang Yahudi ditimbali supados pitados. Ning menapa tiang-tiang Yahudi sedaya sami pitados? Monggo kita pirengaken sabda dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembayang sawetawis. Konjo ing asma dalem Hyang Rama saha Hyang Putra tuwinjang Roh Suci. Amin. Suawi sami munjuk Gusti Yesus sabda dalem Hyang Rama ingkang sampun manjalma. Mugi karsa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula. Kabikao kegiatan lan panglipur ingkang manjing ing sabda dalem kapenuwana kawula mawi roh ing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabda dalem kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Waosan Injil kapetik saking Injil Yohanes bab 6 ayat 3 ngantos dumugi 3 gangsal. Nalika samono wong-wong matur marang Gusti Yesus, "Pundi tandha pakaryan panjenengan supados kawula sami sumerep lan pitados ing panjenengan? Pundi pakaryan panjenengan? Para leluhur kita rumiyin sami dhahar mana wonten ing ora-ora samun kados kasebutipun. Roti saking swarga dipun paringaken minangka tedha." Gusti Yesus paring wangsulan, "Aku kandha sakbenere kang diparingake Musa dudu roti saka ing swarga. Roti sejati saka ing swarga kang maringake ramaku. Awit roti ning Allah yaiku kang tumurun saka ing swarga lan aweh urip marang donya." Wong-wong padha matur, "Gusti,
kula nyuwun dipun paringana roti mekaten menika ing salajengipun Gusti paring wangsulan. Aku iki rotining urip, sing sapa sowan aku ora bakal luwe maneh, lan sing ngandel ing aku ora bakal ngelak maneh. Makaten sabda dalem Gusti. Suwawi sami munjuk, Gusti kawula munjuk sembah nuwun karana sabda dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabda dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing swarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, Gusti Yesus ingkang rawuh ing alam donya sampun kersa kanthi ikhlas rila legawa dados kurban panebusan tumraping dosa lan manungsa. Gusti babarake roti boten namung roti kangge tedha ing alam donya, ning roti saka swarga. Gusti piyambak sampun maringaken salira lan rah dalem wonten ing pamentangan dados roti ingkang kedah kula panjenengan tedha. Roti saking swarga menika ingkang lajeng kula panjenengan tampi sacara sakramental saben-saben derek Ekaristi. Komuni menika panunggalaning kawula lan Gusti. Mila simbah-simbah jaman rumiyin ngupadi ngelmu sejati manunggal kawula lan Gusti kanthi nenepi kungkum neng kali, semedi neng guwa, neng papan-papan sing wingit, supados menapa saged manunggalake diri kalian kuwasa sejati, kuwasa sing luwih adi. Lan sajatosipun pinanggihipun manunggaling kawulan Gusti nggih wonten Ekaristi rikala komuni. Mung masalahe awake dhewe pitados boten kalian Gusti ingkang dados rotining swarga, kados ingkang dipun ngendikaken Gusti Yesus. Aku iki rotining urip, sing sapa sowan aku ora bakal luwe maneh, lan sing ngandel ing aku ora bakal ngelak maneh. Menika kasampurnaning ngelmu. Wong wis ora butuh apa-apa meneh, wis ora ngelak, wis ora luwih. Mbuh luwih bab panganan ngelak bab panganan menapa ambisi ego sanesipun. Wonten ing Sri Yesus kabeh wis cukup. Merga apa? Wis kebak, wis penuh, wis sampurna. Kula panjenengan sami katimbalan kados pundi saking tetedhan sing dados kabetan pokok kula panjenengan. Boten dadi srana kanggo nguja hawa nepsu, ngawula waduk, lajeng nggih ketekuk ringkel demi panganan. Ning kados pundi lumantar pangan sing kula panjenengan betahaken saben dinten, awake dhewe ya dadi pracaya, oh aku ki butuh panganan sing saka swarga, sing langgeng, sing kanggo uripku ora mung ning donya, ning ya sok emben kanggo urip sejati, urip sing langgeng. Nah, panganan sing marakake awake dhewe bisa nggayuh urip langgeng nggih Gusti Yesus. Mula kula panjenengan katimbalan ora mung nedha panganan kadonya, ora mung nguja maneka warni sing badani kamanungsan, ning ya awake dhewe kudu wani berjuang ketekuk ringkel ngupadi panganan kasuwargan, roti ning urip injih menika Gusti Yesus. Contone napa? Awake dhewe saben minggu nderek misa minimal apese, aja ngasih bolong-bolong. Merga menapa gereja ki wis murah hati banget Bapak Ibu para kadang kinasih. Misa dina Minggu menika ora mung pisan, Setu sore ana, Minggu esuk ana, kepara ya Minggu sore ana. Ampun ngantos mung gara-gara udan, ampun ngantos mung gara-gara kendaraane elek utawa parkire susah, terus awake dhewe ngorbanake ora nderek misa. Utawa mergono kerja bakti, ana arisan, ana temu trah,
utawa rapat ing dina Minggu terus ora misa. Awake dhewe kudu wani berjuang ketekuk ringkel demi misa dina Minggu. Sae malih yen wani ngetingalake le ketekuk ringkel kuwi misa saben dina. Saben esuk kudu tangi esuk nyepake panganan nggo keluarga terus nderek misa harian. Nah menika kula acungi jempol. Menika wujud komitmen anggenipun kula panjenengan pitados ing Gusti Yesus rotining gesang. Pinuji Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun. Salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin.